Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna ingkang mulya. Sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang setia tansah berbagi kawruh, berbagi pangerten dan berbagi pengalaman lampah, ajaran luhur, ajaran ilmu hakikat, ilmu hikmah, saha ajaran ilmu kasampurnan urip. Mugia kepanggihan kita ing injang menika tasih jinangkungan kanugrahan ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala arupi kesehatan, sehat lahir tuwin batos kita sekeluarga, sehat kalbun basira, kalbun latif kita sekeluarga, ugi katentreman lahir tuwin batos kita, khususipun kalenggahan iman Islam, ugi tekad ginebut dengan ketakwaan kita dumateng Allah saya dangu, saya mentes, saya meningkat, sehingga kualitas gesang kita sekeluarga ngurip ing alam dunya menika tansah ginebengan kelawan jejegaken iman Islam ingkang sejati. Pramila sedaya kenikmatan kala wau tansah saged kita syukuri kelawan ngungkaken minimal alhamdulillahi rabbil alamin. Para sutresna ingkang mulya, ing bahasan injing menika kita sampun manje edisi 070 kalih, inggih menika edisi ingkang badhe bahas lampah wukufan mubarak ingkang saged njejegake laku kita, laku suci, inggih menika lampah ponco laku ihsan. Pramila mugia bahasan kita ing edisi 070 kalih menika tasih tansah saged netesaken manfaat, miguna lan mahani dumateng gesang kita sekeluarga. Lan kita saged tetep bahas bahasan ing enjing menika tasih jinangkungan anugerah ingkang langkung agung saking Allah, arupi ridhonipun Allah, arupi hidayatul hidayah kagem daya ngupas meratelok lan nalar ugi nganalisis sedaya kahanan ingkang saged kita dadosaken manfaat miguna lan mahanan dumateng ningkataken kualitas gesang kita sekeluarga, inggih menika napaki gesang wonten ing alam donya menika kanthi trepipun ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun kita miwiti sesarengan ngresapaken Fatilatul Fatihah kagem nyapaken nyunggih hidayatul hidayahipun Allah kagem sangu bahas bahasan ingkang tema wukufan mubarak ing enjilika supados tansah jinangkungan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo kita sesarengan ngresapaken Fatilatul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman bi qadri azamati zatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Matur nuwun sanget para sutresna ingkang minulya kagem ngresapaken Fatilatul Fatihah sesarengan kala wau kangge miwiti bahasan ing edisi 070 kalih menika mugia tasih tansah pinaringan jinangkungan ridhonipun Allah inggih menika arupi hidayatul hidayah kagem bahas
tema wukufan mubarak menika supados saged tetep natosaken manfaat guna lan mahanane dumateng gesang kita sekeluarga. Para sutresna ingkang minulya, wukufan mubarak menika inggih menika lampah kagem ngrefleksiaken laku suci inggih menika numindakaken panca laku ihsan ingkang cacahe jujur, sabar, nriman, tresna, welas asih ing kelas ugi ditindakaken kanthi ngalah. Gangsal pilar lampah ihsan kala wau monggo diwigatosi saged bentuk utawi bangun pondasi mental spiritual kita kang utama inggih menika mental spiritual ingkang mubarak inggih menika akhlak ingkang mubarak akhlak ingkang mulya tur utama inggih menika akhlakul karimah. Pramila gangsal pilar lampah ihsan kala wau inggih menika kagem ngrefleksiaken utawi biasaaken laku suci inggih menika ngamalaken kagem nyiapaken ngamalaken kunci urip mubarak angka setunggal ngantos gangsal supados saged mahanani. Lajeng pertanyaanipun, dos pundi caranipun kita saged duweni daya ngreksa kagem nindakaken panca laku ihsan kala wau saben dintenipun boten ngantos pegat utawi boten ngantos kesupen. Para sutresna ingkang minulya, monggo ing edisi menika kita wigatosi kita bahas setunggal demi setunggal ngantos tuntas carapun nglampahaken. Para sutresna ingkang minulya, caranipun nindakaken panca laku ihsan kala wau ingkang merupakan pondasi mental spiritual ingkang mubarak yang dibutuhaken kagem ngempakaken sedaya kunci urip mubarak angka setunggal ngantos gangsal supados tiap saat tiap waktu kita saged numindakaken kanthi jejeg-jejegipun lampah. Pramila cara bangun pondasi kala wau saged kiringkes inggih menika kelawan laku 3 tirakatan ingkang saged karangkem ing ngandhap menika. Monggo kita wigatosi ingkang angka setunggal inggih menika lampah dasar tirakatan 3 tahap ingkang artosipun tirakatan 3 hari berturut-turut ing salebete dinten sekawan dasawan menika panjenengan saged simak ing edisi 03 kali videonipun. Lajeng laku yang kedua inggih menika tirakatan arba'in ingkang awal inggih menika tirakatan arba'in kangge najemaken rasa njaba lan rasa njero tata carane ing edisi video 50 gangsal. Lajeng tirakatan ingkang angka 3 inggih menika tirakatan arba'in ingkang angka kalih inggih menika tirakatan kangge nglebetaken lataif pitu bolongan alus menika supados sedaya sifat-sifat nafsiyah kita lerem utawi tunduk. Nah menika tata carane ing edisi video 058. Lajeng tirakatan ingkang macem angka kalihipun kalau wau 3 tirakatan utama inggih menika tirakatan 3 hari, 40 hari dan 40 hari. Lajeng ingkang angka kalih inggih menika laku wukufan mubarak menika ingkang badhe kita bahas. Lajeng apa kuwi wukufan mubarak? Lah wukufan mubarak menika istilah ingkang biasanipun dipun empakaken para waliullah kagem gembleng para santri para cantrik kasebut wukuful mubarak, wukuful mubarak. Lajeng kita jawaaken dados wukufan mubarak. Nah, apa kuwi wukufan mubarak inggih menika miturut bahasanipun tembung wukuf menika artosipun meneng, anteng, diam. Lajeng mubarak menika tembung mubarak menika artosipun berkah, barokah, sentosa, tentrem, sejahtera. Dados wukufan mubarak menika inggih menika laku meneng, anteng, jejeg kagem gaya supados kita dados tentrem, anteng, ayem, sentosa lan sejahtera. Cekakipun laku wukufan mubarak menika sinebut tafakur sejati. Munggo ilmu ketasawufan wukufan mubarak menika sinebut laku njejegake huruf alif utawa lafat alif ing salebete lafat Allah. Dados wukufan mubarak menika tegesipun tafakur ingkang
dipun fokusaken ing qalbun latif. Dados semua lataif kita bawa, kita arahkan ke qalbun latif, inggih menika ulu hati, inggih menika tengah-tengahe dodo utawa relunge ati. Supados napa? Supados saged ndudut qalbun basira utawi hatu sanubari utawi sumbernya semua kebenaran itu bisa kedudut atau kita saged nglarasaken dhateng qalbun basira kala wau. Keranten napa? Qalbun basira menika mboten saged kauthik-uthik, mboten saged diajak bejuk, diajak goro, diajak elek, mboten saged. Pramila yang harus menyelaraskan adalah lataif yang lain. Khususipun tempatipun sakral prosesor kebenaran itu yang diperintahkan awal dari fusuh adalah ulu hati atau qalbun latif. Nah, pramila fusuh menika tempat merintah musik qalbun latif supaya nindakaken sedaya tingkah laku kehidupan. Menika asalipun saking fusuh ngrentek dhateng qalbun latif lajeng ditumindakaken dening sedaya badan kita mulai panca indera tubuh sampai tubuh kasar kita bergerak. Ananging qalbun basira menika saged dipun selarasake atosipun sedaya qalbun utawi lataif saged diselarasaken tumuju dhateng qalbun basira cerminipun. Pramila lampahipun menggunakan wukufan mubarak menika supaya napa, kalau kita sudah ajik melakukan wukufan mubarak menika laku jujur, sabar, tresna welas asli, lajeng ikhlas dan saged numindakaken kelawan ngalah menika saged kita dados sifat tumindak kita keseharian. Pramila para sutresna, wukufan mubarak menika merupakan teknik tafakur, inggih menika wukufan mubarak ingkang sinebut utawi merupakan lanjutan saking dzikrul ahfa, dzikrul isbat, dzikrul ismubat lan dzikrul kahfi menawi dipun singkat inggih dzikir AIIK. Nanging bedanipun kalian wukufan mubarak menika dzikiripun AIIK kala wau inggih menika tasih nganggo sarana nglebetaken lafaz Allah dhateng lataif. Inggih menika rasa jero lan rasa njaba, inggih menika lataif sekawan, ugi lataif itu inggih menika bolongan aluse ingkang dumunung sifat-sifat nafsiyahipun menungso. Nanging lebetaken tasih damel lafaz Allah menawi tafakur mubarak utawi wukufan mubarak dikiripun sampun boten ngangge maca napa-napa malih, boten ngangge patokan ungelan malih, nanging kita namung numindakaken inggih menika laku alife ing salebete huruf Allah, laku jejeg adem anteng meneng inggih menika nglakokaken jejegipun huruf alif ing lafaz Allah marang qalbun latif kita, inggih menika ulu hati kita yang merupakan saklar proses perintah musik saka fusuh menika qalbun latif. Pramila sagedipun jejegaken alif utawi antenge biyeme kaya jejeg lafaz alif ing salebete lafaz Allah ing salebete qalbun latif lawan ngrasakaken mlebu metune nafas. Nafas menika merupakan talinipun urip. Dados menawi talipun urip sampun pedhot nafase sampun kendel berarti uripe sampun telas utawi mati. Pramila taline urip utawi mlebu-mlebu nafas menika kedadipun resapaken inggih menika ngangge supados dados bukti maha rahmanipun ridhonipun Allah menika kanugrahan dumateng kita ing salebete manah kita. Pramila yen wonten tiyang utawi pawongan ngarani meditasi utawi tafakur menika haram, inggih menika maklum kemawon amargi napa jiwa lan mental spiritual pawongan kala wau tasih mancik ing tingkatan TK, tasih dereng paham hakikatipun alam spiritual estune kuwi minangka wujudipun gedhonge panglila. Dados alam spiritual menungsa menika wujudipun gedhonge panglila lan pamrengga. Mila para sutresna ingkang minulya, supados tekone panglila utawi ayem tentreme menungsa
kita sampun paham bilih Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika estunipun boten nate pegat lampahaken wukuf mubarak menika. Nalikane panjenenganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manahipun gundah risa mila lajeng panjenenganipun Kanjeng Nabi tansah tindak dhateng Gua Hira utawi Gua Sur lajeng nindakaken tafakur mubarak utawi wukuf mubarak menika. Dados tafakur mubarak wukuf mubarak menika resep saking Kanjeng Nabi langsung sajatosipun inggih menika nalikane Kanjeng Nabi nindakaken tafakur mubarak utawi wukuf mubarak ing Gua Hira utawi Gua Sur Kanjeng Nabi tansah nglampahaken mekaten supados napa manahipun tetep lerem, jujur, sabar, neriman, tresna welas asih, ikhlas, ugi ditumindakaken tansah nganggep. Pramila Kanjeng Nabi menika akhlakul karimah. Yen nek wong sak apa ae diidoni, disawati, diludahi, badhe tindak dhateng masjid bendina diludahi takon dhuwur. Lajeng suatu saat kok Nabi bingung, kok gak ono sing idoni maneh, malah dinteni. Dienguk ndana lajeng Kanjeng Nabi tanggep dateng para sahabat tibane sing biasa ngludahi sakit. Pramila Kanjeng Nabi saged aku jujur, sabar, neriman, tresna welas asih, ikhlas tur ngalah. Mboten bales napa-napa, bahkan ketika ngertos sing ngludahi bendinane badhe tindak masjid panjenenganipun sakit, malah Kanjeng Nabi malah menggok rumiyin nyambangi. Lajeng nyuwunaken dumateng karsanipun Allah ingkang saged supados waras. Pramila saben-saben tiyang ingkang biasane ngidoni terus waras kala lajeng mlebet Islam dados sahabat ingkang tawadhu. Dan menika salah satu hikmah wukuf mubarak saged membentuk akhlakul karimah kados Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pramila pondasi kagem nguataken mental spiritual menika inggih menika menggunakan wukufan mubarak utawi zikir ingkang mubarak, tafakur ingkang mubarak kala wau saged ngempakaken lampah jujur, sabar, nriman, tresna welas asih, ikhlas, jur numindake tansah kanthi nyala. Pramila para sutresna bilih kita ngalami grafik perjalanan hidup ingkang ngawurip kita menika kok rasa-rasa nggih ati terutama kalbun basira ngrasa lho tumindakku winginane kok salah ya aku bejo lho tumindakku kok salah ya winginane aku ora sabar lho tumindakku kok salah ya winginane aku ora nriman lho tumindakku kok salah ya winginane ora tresna welas asih lho tumindakku kok salah ya winginane aku kok ora ikhlas. Nah menika kedal moro-moro gojekan inggih menika menapa wukufan mubarak menika kita tindakaken supados menapa mboten nglanggar supados ado malih dadi kulino nglanggar. Nah menika fadilahipun ingkang utama wukufan mubarak kala wau. Lajeng tata caripun untuk numindakaken wukufan mubarak menika kados pundi? Ingkang paling utama monggo enggal-enggal menawi kita ngraosaken lho kok aku wis ngaku salah lho aku kok nggelar tumindak ingkang salah, ora jujur, ora sabar, ora nrimo, ora tresna welas asih, ora ikhlas, ora bisa ngalah. Lajeng monggo kita langsung nindakaken salat sunah 2 rakaat, njur nindakaken ugi salat daim, tapi baripun salat daim kita sambung laku wukufan mubarak menika. Supados napa kita balik trep malih ke jalan kejujuran, jalan kesabaran, jalan ke nerimanan, jalan ketresnan welas asih dumateng sapa lan apa wae lan jalan keikhlasan sehingga kita saged numindakaken tansah ngalah. Nah, wukufan mubarak menika merupakan jalan paling cedhek, paling parek menuju Allah, menuju ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Ingin jalan ingkang paling saged gancaraken nglampahaken kunci mubarak ingkang angka setunggal ngantos kunci mubarak angka gangsal ingkang sampun kawedhar kala kepengker. Pramila para sutresna, wukufan mubarak menika kedah saged ngosongaken sedaya pikiran supaya nglemesaken sedaya alat pangindra kita milanipun lajeng sedaya anasir nafsu ingkang dumunung wonten badan kita saged lemes takluk tunduk selaras dumateng kalbun basira kita dados kita saged njalur pinuju suci malih. Lajeng panjangan mata hati kita kedah saged
berhadap trep dumateng hakikatipun hati sanubari kita inggih menika pun basira kita. Bilih tawajuh kita inggih menika taklid dumateng guru kita ingkang mursyid ingkang sampun mejang masalah babagan kerohanian kita menika saged meningkat tumuju dhateng hakikat hati kalbun kita inggih menika cinten ingkang menghadapaken tawajuh pandangan hati kita utawa kalbun kita kepada roh kita sendiri inggih roh kita piyambak. Kenapa datang roh kita piyambak menika inggih bibit sakawit nalikane Allah niyabaken roh dan kita tasih 4 bulan dalam kandungan tasih dereng sampurna kawujudan kita. Nah, roh menika suci inggih menika tawajuh. Pramila nalika kita saged tawajuh menggunakan wukufan mubarakah wau sedaya titipan saking Allah inggih menika arupi sedaya sifat wajibipun Allah, sedaya sifat mustahilipun Allah, lan sedaya sifat jaizipun Allah ingkang saged dititipaken dumateng kita ingkang bentuk sifat-sifat ketuhanan, sifat-sifat ilahiyah dumateng diri kita saged mbikak sedaya rahasianipun hidup. Lan kita saged sampai dateng ma'rifatullah ingkang suhudun basira utawi ma'rifat ingkang sesuai ridhonipun Allah inggih menika boten ma'rifat rumangsa boten kemengsa lan satunggalipun utawi jumbuhe sirullah kita inggih menika sirkun menika sampun jumbuh dateng fayakun keranten hakikatipun roh kemanusiaan kita menika inggih menika kados cermin kagem sifatullah inggih menika sifat ilahiyah ingkang dumuntung ing jiwa raga kita. Pramila sinten kemawon ingkang sampun kebikak jauharipun pramila piyambakipun saged mirsani sedaya rahasia sifat-sifatipun Allah, rahasia asma-asmaipun Allah lan rahasiaipun zatipun Allah inggih menika kelawan tersisihnya sedaya bayangan hijab pembatas kemanusiaan kita tumuju dumateng keilahianipun Allah inggih menika kita saged mirsani dengan jernih sedaya kemawon kahanan pikiran penginderaan kita terhadap cara laku kita inggih menika ngangge wukufan mubarak menika. Lah katindakanipun monggo kita wigatosi tata cara nindakaken wukufan mubarak. Para sutresna monggo dipun wigatosi dipun siapaken catatanipun. Cara numindakaken wukufan mubarak menika ingkang pertama kita laku persiapan. Nah, persiapanipun wonten 4 tahapan. Inggih menika ingkang pertama monggo diusahaken pados tempat ingkang tenang, suci tur bersih, lan memenuhi unsur kesehatan. Atosipun ventilasi udaranya itu sempurna utawi normal. Ingkang kaping kalih persiapan kita kedah lenggah sila, tenang sing anteng, sikapipun tegak. Menawi saged sabibaripun numindak salat sunah kali rakaat dados sikapipun dudukipun seperti tahiyat akhir dalam salat. Selalu babar salam pun bergerak malih pun ngobahi sikap. Nah, menawi boten mampu gampang jringkingin dudukipun sesuai selera panjenengan pokokipun dudukipun lenggah sila utawi tahiyat akhir saged. Ingkang angka 3 ni persiapinipun kita kedanan angkan pikiran, manah, kahanan sedaya kemawon ingkang macam-macam kita salap rumiyin. Lajeng persiapan ingkang angka 1 inggih menika saderepun niat kita lenggah kala wau sampun ning panjenengan tekuk ilatipun kita ilat lidah kita tekuk kita bawa tempel dicetak di atas ditarik ke atas langit-langit mulut menika lho. Lah kelawan ngungulaken niat menika bismillahirrahmanirrahim panjenengan catet Ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka ingkang artose wahai Allah Gusti namung panjenenganipun lah kula ingkang badhe nuju lan namung keridhaan panjenengan lah ingkang badhe kula padosi inggih menika nyuwun panjenengan paringi dhateng kula
kemampuan kangge saged menyintai panjenengan lan parek utawi cidhek dumateng panjenengan inggih menika makrifat dumateng panjenengan. Sabibare kita ngungel kala wau, niat kala wau, maka kita langsung siap laku wukufan mubarak. Ingkang pertama inggih menika sambil lenggah kala wau sabibaripun niat panjenengan mundhut nafas. Ambil nafas, narik nafas, caranipun narik menggunakan hidung. Nah, narikipun ingkang pertama menika, gerakan pertama menika panjenengan mundhut saking latifatul qalbi inggih menika qalbun basira utawi titikipun ngandhapipun susu kiwa rong nyari rada nengan nisoripun. Nah, menika panjenengan pundhut nafas saking mriku menggunakan hidung. Lajeng panjenengan tarik, panjenengan bawa menuju tengah dada utawi qalbun latif utawi ulu hati. Dados kita nyedot nafas saking susu kiwa qalbun basira kita tarik menuju qalbun latif. Ingkang pertama. Sabibare kala wau kita megang nafas malih, siap-siap langkah ingkang kaping kalih kita sedot kula tarik mundhut nafas saking latifatul ruh inggih menika tempatipun ngandhapipun susu tengen letrong nyari rada nengan. Panjenengan pundhut tarik nafasipun ngangge hidung malih. Sami kados ingkang pertama, cara pertama panjenengan bawa menuju qalbun latif tengah-tengah dada. Ingkang langkah ketiga inggih menika kita mundhut nafas saking latifatul sir utawi tempatipun bolongan rahasia Allah. Tempatipun kira kinten-kinten rong jari ing ndukure dada kiwa. Nah, menika panjenengan lakukan yang sama, sedot ambil nafas menggunakan hidung, pandangan bawah malih dibawa ke tengah-tengah dada utawi ulu hati utawi qalbun latif. Langkah ingkang sekawan panjenengan mundhut malih nafas ngangge hidung ing latifatul kahfi. Lah, posisinipun inggih menika rong nyari nginggilipun susu tengen, panjenengan pundhut malih ngagem hidung, panjenengan tarik dibawa ke qalbun latif utawi ulu hati tengah-tengah dada. Lah, langkah ingkang gangsal kita narik malih nafas mundhut malih saking latifatul nafsi inggih menika nafsi natiqah menika letakipun inggih menika antaripun kening di antaranya dua alis ndukure ero utawi fuso utawa film India wonten titik merahipun menika. Nah, panjenengan mundhut nafas malih agem irung panjenengan bawa malih ing tengah-tengah dada. Lajeng ingkang terakhir inggih menika langkah ke-6 kita narik mundhut nafas saking bunbunan inggih menika tempate latifatul kullu jasad. Letakipun pusat bunbunan tengah-tengah bunbunan panjenengan pundhut menggunakan hidung panjenengan tarik panjenengan bawah ke ulu hati malih. Sabibare langkah ke-6 langkah ke-7 njur panjenengan nahan nafas sabibaripun bawa tarik nafas menggunakan hidung bunbunan dibawa ke ulu hati kita pegang nafas pun kita pegang panjenengan fokus mata batin menika atasipun panjenengan terpejam menika kan mata masih mengawasi seperti mata ya. Jadi kita merasakan bahwa kita masih mengawasi remang-remang. Nah, itulah namanya mata batin. Monggo panjenengan fokusaken mata batin kita teng ulu hati atau qalbun latif atau tengah dada. Panjenengan hembusaken ngangge mulut. Nah, sakmenika kalau wala dibawa tanpa dihembuskan. Nah, sakmenika dihembusaken pelan-pelan panjenengan raosaken hembusan menika kadosipun masuk ke dalam dada kita inggih menika ulu hati tengah dada. Dados sakipun merasakan dingin di dada tengah ulu hati atau qalbun latif malah mila kita lageng megen nafas panjenengan raosaken keheninganipun boten usah ngungel napa-napa. Lah menika namung panjenengan bayangan huruf alif ing sabeting lafaz Allah dados njejegaken konsentrasi njejegaken meneng antengipun kados huruf alif ing sabeting lafaz Allah. Tapi pun panjenengan ngraosaken plong langkah ingkang terakhir inggih menika langkah ke-8 inggih menika laku inti laku wukuf mubarak intinipun
tapi pun angka 1 sampai 7 kalau wau panjenengan nyampe puncak klimake langkah wukuf mubarak menika inggih menika panjenengan ngelaken khusus ya Allah khusus dumateng sedaya derek muslim sedaya lan sedaya makhluk panjenengan sedaya bi barakatil Fatihah panjenengan kirim Fatihah inggih menika kagem sedaya derek muslimat lan sedaya makhlukipun Allah sedaya kirim Fatihah penyenlafataken Fatihah setunggal pelan-pelan tapi benaken ngulaken Fatihah pelan-pelan panjenengan mirip doa mubarak menika la ilaha illallah imanan billah la ilaha illallah yakinan billah atus la ilaha illallah al-malikul hakim Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin panjenengan saged nyimak malih ing pelajaran kunci setunggal ngantos kunci gangsal edisi kunci sabibaripun doa mubarak menika panjenengan ngulaken sepindah panjenengan melakukan palenggah syahadat 1 kali lajeng sabibaripun palenggah syahadat panjenengan lampah kunci angka setunggal ngantos angka gangsal 1 kali panjenengan tutup kalian pangunduh menika Allah menika pangunduh lajeng panjenengan penutup kalawan paneges panutup inggih menika ma indakum yang fatu wa ma indallahil bakin sabibare panjenengan lampah akan syahadat palenggah syahadat kunci 1 ngantos gangsal lajeng pangunduh Allah menika lajeng paneges penutup mila wukuf mubarak menika selesai panjenengan kendel raosaken kenikmatan dengan tenang diam. Nah, mangke sabibare melakukan ini ada rasa tenang ayem di dalam dada kita, hati kita tenang. Nah, para sutresna dados kala wau tahapan tata cara pun mbaken wukuful mubarak menika kagem menapa supaya saged duwe daya ingkang berkesinambungan keseharian saged laku jujur sabar neriman tresna welas asih lajeng ikhlas dan tumindakaken saged tansah ngalah. Nah, sedaya laku wukuf mubarak menika kagem prasyarat supados kita saged numindakaken kunci mubarak 1 ngantos gangsal mahanani utawi manfaat dumateng gesang kita sakeluarga. Pramila para sutresna monggo panjenengan wigatosi edisi 07 kali menika diputar-putar diulang-ulang sekantos panjenengan paham saged numindakaken secara leres lan saged mahanani. Pramila kirang langkunge kukuh nyuwun pun pangersani matur nuwun sanget wigatosipun billahi taufiq wal hidayah birida wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepagian malih.